Alhamdulillah. Ini Rima pemirsa, Mak Tin, Mbak Yes, Mbak Repi, terus ada Mbak Sukma, Mbak siapa iki? Dok Memes, Mbak Rara karo Mbak Linda. Neh, Dok. Iki sapa? Gak roh. Pokoknya aku mau pesen tak lo. Bintan udah. Intan sudah. Itu. Repi ya Repi. nanti. Ini Repi, Mas. Gak apa-apa nanti Intan tak tumbas lo sendiri piye nggo kontak. Gak usah, Bu. Tak mesu, ha? Gak. Pun ditumbas ke jatah anu. Iki kok paling yo waraknya karo ngombe yo kan mak urung ngombe teh mak. Saya urung lima. Sabar antri mak. Jadi aku ki seneng Rima iso sampai tekan Kendilan ngene iki lho. Nanti Rima dibelikan lagi, guys, mak nggih pulang. Iya, nanti kita bahas neh. Habis ini kok ya di apa bungkusna ya, Mak? Iya, Dibungkuskan. Kok nek iya. ora nek ning konten golek ning Facebook ya, mesti di Iya, Facebook. mesti ana. Hmm. Dadi ngene pemirsa, iki Rima iku nek mak sendiri di rumah bisa. Aku pernah menyaksikan Mbak Matin di kok ning mangkok nggih Mak, sendok-sendok dhewe kok pemirsa. Untuk mak dia pinter. Yuduk ya ngene kok. Piye tangane? Ngene. Piye tangane? Kok senduk-senduk? Ayo jempol. Oke. Iki berkat Mbak Jess dan tim dan sedulur-sedulur iki lho dijak rene. Dadi ibu ya seneng lah kok dolani Rima kok. Rima ya seneng. Nggih. Rima seneng kok. Happy. Happy, Mbak. Happy. Nah, dilatih. Rima yu. Baju juga iku kok buyung-buyung. Seneng Kenapa kombongane? Ini untuk kombongane. Seneng. Anu kok pemirsa, aku sama Maktin juga sampun izin seumpama saya dan keluarga Barongan atau keluarga Super mau silaturahim dolani Rima dibolehkan. Jadi awake dhewe iki ora srunal-srunul pemirsa, dadi wis diizinkan keluarganya. Wis ngono ae. Oke, kapan-kapan ya Nduk Yongki Ibu tak kesana sama Intan kancani mak ya. Oke, sing pinter ae. Intan di makmuku bakso iki ditebas bakso. Soalnya internet Masih tahap wareg. Masih wareg pemirsa. tambah sarapan lagi. Bar maem, terus maem Mbak Manohara. Dadi cek wareg. Nah, iki lho minta. Nah, ini. Aku udah selesai. Wah, ya udah hati-hati ya. Ya hati-hati ya. Apa ini? Mak. Nggih konten. Lho iki, Mak. Kan iki. Jadi istilahnya time Mbak Indah dibagi, ada sing jek ning kene karo sing gudak ape mbongkari teror. Iya, panggung ya. Soalnya iki sing ape mbongkari wis ning kono lho. Terus OTW. Oh, dadi kok pas iki kok kene rono, sing kok kono pas. Ngono lho. Muga-muga nggih Pak ditandapno Mbak Indah karo Mas Dimas Deingi iso nyenengke masyarakat banyak. Muga-muga keluarga Super paringi rezeki sing muakih lancar, iso nanggap melih napa, iso ndelok neh, iso berguna nyenengke masyarakat sekitarnya. Kamu dijak naik barongan. Lihat barongan seneng, Dok? Seneng. Ya lah ya Deingi kok gak dijak. Sok-sok nah ya, nek enek barongan ya delok. Melok bareng nang kono. Nyelok bareng kok ning dhuwur Ibu Yuni ngono ya. Ya wis, Nduk, ngono sik engko tak tambane apa ngono, Nduk. Makasih ya, Nduk. Terus Rara. Pemirsa iki nyuwun disoting Mbak Bu Yuni iki nganggo kamera ngarep iki. Ini wajah Rima sing cantik lho. Ini Rima. Lho, ini Rima kae. Iya toh cantik toh? Wis bar maem bakso. Baksone nganggo nasi. Alhamdulillah perutnya kenyang. Ya. Seneng cah. Walah kemang jarene Maktin. Yuni. Eleng ibu. Baksone Intan di maem kok ae. Walah ya. Iya. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Di maem kok gak apa-apa. Walah, Dek. Ayo Neta. Engko ngono ki nek bar kok kene diterke Mbak Jess. Ya toh, dengerno Ibu rungokno. Engko ndang bubuk ya. Bubuk. Nggih, pinter kok e. Engko nek bubuk engko lak awake ora
kudu emosi ae. Ndekne kudu emosi iki menawa ngantuk. Iya, ngantuk perute rong maem. Dadi kudu ngemplok Bu Yuni didolani ndek ingi. Guyon pemirsa pinter saiki rimawe. Wis ya wis tak lebokno ning kene. Ndek makan ditunjuk-tunjuk HP-ne. Wis dian Bu Yuni lho wedi. Lho, dadah. Dadah, Dek. Dadah. Ora gelem. Nggih Mbak Lina. S. Halo, intene. Dilani Rima seneng, Dek? Iya, sik. Waalaikumsalam. Enggak, putrane Pak Lurah. Kayak ketak, Dek? Anak-anak 3.000 kok. Ada, Ibu ada. Iya, Dek, iya, Dek. Ini putrane Pak Lurah, putrine Pak Lurah. Iya. Oh iya, Intan Kapcin. Iya, Mama. Mbak, ini iklan, Mbak. Ya Allah, matin jenengan malah tengandap pinara, Mak. Nggih, mbutur, Mak. Ya Allah, Mak. Ya Allah, malah wis disano matin. Engke tak isai le, Mak. Sik. Nek pemirsa. Pemirsa. Iki tapi aku ora ning kathoke, pemirsa. Mak, cobi Mak, tapi kula mboten gadah kathoke, Mak. Kok sinten? Niku Rima. Lah nek jenengan cekap le. Lah nek cobi mak ngono. Cobi Mak, cobi jenengan. Lah ngene cobi ngono. Tapi nek menurut Berarti ya. kula nek jenengan mboten cekap, Mak. Ngek. Tak kira cobi mak. Oh alah. Sedeng, Mak, sedeng. Kamu dikasih 5 baju. Iya. Kamu Tapi kok ganti kathok ya aku. Sedeng. Dados niku terus mungkin dikathoki panjang ngoten lho, Mak. Nggih tak ini Mbak Jess. Enten kata. Oh nggih. Ada. Mak. Mama lihat tak? Mama lihat tak? Sini. Ngadeg sini, ngadeg. Sini. Mak. Pengennya digandeng ya. Pulang. Ya pulang. Pulang. Nek kesusu ae, Dok. Saya Mbak Rapi ben maem sik, Dok. Nganggo sego, Dok. Nganggo sego. Wah. Piye? Wis semangat. Wes aku wis mangan. Lah awakmu wis ndak Mbak Repi belum. Wis baksoku tak kena kowe kabeh. Mbak Repi Wijayanti belum selesai nggih. Repi Mas Samba Ibu. Repi Mas Samba. Repi Mas Samba. Sik niku kan jenenge niku Repi Andani. Kaya penyanyi niki lho Mak ganteng. Mary Andani. Pacarku nggih kan. Hai. Ngoten niki lho Mak. Apa ibune ngepen Mary Andani ya ngono. Terus ini Mbak Jess lek pegang HP berarti lagi ngedit ya guys ya. Pengen render ini. Just baru render pemirsa nggih. Dolar kuning ae kalau pemirsa. Iya. Berarti apa dolar kuning teh? Ya betul. 2 kali Mbak Dek mau. Dua Allah. konten Mbak. Dua konten dolar. Menurutnya Mbak Jis ada suara musik. Adik dan Apa Singgi ya? udah mau antuk sing barungan nih Mbak Manohara pamit pulang nih. Pusing aku ini nanti. Wis Oke, Mak. kena kesuran salin ini baru pemirsa ya. Ini baru. Baru ini. Coba kita beli sok ben kita ya. Dalam Niku. Wonten mawon. Tak padoske meleh nggih. Terima sing Mas Tek sing model kathok-kathok ngoten lho. Kali kula sekali. Nggih, bensin dukan tak madosi meleh. Wes. Kecah cukup api Mickey Mouse. Yes, Dok, makasih nggih. Sampun nggih. Halo. Nggih aku piring. Mama, nggih. Nggih, Mama. Aku Mama tak golek, Dik. Golek ning solongan-solongan. Wes makasih ya, Mbak Wendes. Wes, Dok. Intan itu Dok, apa? Oh, Mbak Mam sih, San. Oga. Iya. Piye? Ya wes gak apa-apa nanti mamneh. Duduk saya duduk. Ya wes duduk. Iya. Tulang. Malah ngaleme cah, ngaleme. Walah, Dok. Wes, Dok, bener, Dok. Ya wong matin. Cek jaluk neh. Cek neh pemirsa. Terus itu sakit lho.
Dia terus senengane bakso. Ngono dulure tau cerita bakso kalian mie ayam ngoten mak senengane. Iki sapa iki? Mbak Yes, ketinggal yo sampe iki adek. Iki punya Erik mak pegangi ya. Ayo ayo. Dipamah dikunyah. Nggih, gesek, Bang. Ayo. Dok tan, dok aja dok anu copyright kok. Copyright. Copyright dok monitor ki copyright kok. Ya sebelah syutingane. Iya. Alhamdulillah. Enak kok. Seneng. Telung porsi Dok. Emang tak mau tak itik wis gak apa-apa. Mak monggo mbok itik. Koyam chicken ya. Sik ben mlebu sik, ben dianu sik, diolah Kuah. Kuahe. Wah. Tuh, sik. Wah. Wah, keras tenan. Pelan-pelan. porsi. Dikunyah toh. Pinter nih. Dikunyah sik. Dikunyah. Nah. Pinter tenan. Dilok iki. Aja sik, Dok. Dipameh. Entole niku, Mak. Menyanyi langsung ngek ngoten. Nyem ngek ngoten. Iya, sip. Dah. Ya, Moh. Wis, makasih. Minum. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang lebih sebenarnya enak. Iya, alhamdulillah. Dah. Dijak Pulang. Orang ini itu aku karo Mak Endik nane karo Mbak iki karo Mbak Mendres karo Mbak karo Mbak Linda kan. Nggih. Ngene terus, Dok. Sithik ngene kok. Sampai pulang, guys. Salim. Tak kira ya kan salim. Salim ditaruh sandok. Kalau ada tamu dijagongi dulu nggih. Nah. Ya. Walah. Bingung wis bar warung delok mulai Ngajak mantuk pun kesene mantuk nggih, Bu. Ora apa-apa, Dok. Kok iso koyo sapa lah kok. Iya, aku ya makasih kok. Mak suwun nggih, Mak. Suwun pancen pokoke ampun kuwapung nek boten. Nek tak gudaki terus ki mak iki tak gudaki terus. Lah nggih. Sik, Dok. Mbak Dewi anu Gak kesetting wah roh bunda langsung nemplek. Dek, ya wis karo sampean langsung nemplek. Kadra. Karo bunda. Iya kenapa? Batine ada enek wong pek putih kok. Interne yang belok nginceng kae. Kayak di setting ya. Lho, Wis bunda, Dok, wis bunda. Gak pakai jilbab ya guys ya, jadi gak kesetting ya. Roh bunda langsung marani, langsung diciumi ngono. Masya Allah. Tenan, Dok. Dek, anu menawa roh sampean iki enek wong pek koyo kapuk putih ngono. Wis. Hati-hati. Wis ya guys ya. Ya wes, wes Dok. Ibu makasih ya Dok ya. Iya Dok, makasih ya Dok ya. Makasih Dok, Dres. Nggih. Monggo matur suwun nggih. Iya sama-sama. Ibu pulang deh. Iya, makasih Mbak Jess. Iki mang sing rombongan kloter pertama wis mantap sik sini. Lari mateng tengah Matin, tengah. Nggih. Tengah dong, mir-mir cepet. Oh iya, dalam. Punyanya Intan itu satu. Ibu Yuni. Ya, malah. Waalaikumsalam. Heeh, pinter anteng. Yo Mbak Jess iso menguasai medan yo. Kanan kiri guri iso kebek iso ne lho. Ya Allah. Matur suwun ya Allah, matur suwun. Dadah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah. Terus Siti boleh ya, Bu? Boleh. Ojo pedes-pedes, Kak. Ndak, iki mang aku nek njupuk sambel Siti. Nggih, sampun. Sampun. Ayo ning kono ning padangan kono, Dok. Iya, kan berhentine engko jam 5:30 bar kuwi terus stop. Ning kono duduk ning kono. Mang digawakno bakso sama Mbak Yes. Ya. Ya, maaf ning kono. Enek tempe no, Dok. Iya lali aku. Buam kates gak mbok gawa? Engko ae. Iya kok. Iki dadi kuwahe wagih pemirsa, bakso Bang Jack. Yo lagi iki kok pemirsa. Bakso apa? Bajek. Bang Jack.
Bajak. Jadi isine iki karo Intan dikasih nasi. Jadi ketok full karena kuahnya banyak. Aja lali berdoa. Ya bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma walilana fi marusatana wa qina adzabannar. Amin. amin. Pakai sego bisa. Iya, tapi pemirsa yang mbek dijak leh. Monggo pemirsa, Monggo pemirsa mam iki lho, sing kok Mbak Jessica. Iya. Sing bawa Rene emang Mbak Jessica dan juga grup. Mbak Kan? Repi. Enek Mbak Jessica, enek Mak Ngatini, enek Mbak Repi, enek Mbak Linda, Mbak Sukma, Mbak Rara, Mbak Mendres. Sapa sing gak tak sebut? Sapa? Mbak Repi mang wis. Sing njungok ning kene lho, Mang. Oh, Rima. Rima. Kuwi jerene Mbak Jes karo Mak Ngatini mau men Yuni ngono. Ngajak dolan nggone Intan. Sesuk nek enek tamu wayahe umbah-umbah ngono ki ya carane kumbane ya ditinggal sik gak apa-apa nduk ya. Enek tamu menghormati tamu. Kayak Pak Silo datang. Gak gawekno kopi. Iya leh, tak Iki tahu, gawekno. Enek tahu nih, Dok, coba. Walah. Mbak Nunainul jak maem kan? Mbak Nunainul, monggo maem ayo. Ambek bakso. Mbak Nunainul. Terus enek Bunda Swantini Wira Aji, Mbak Widianti yang ada di Sidoarjo. Ya toh. Terus Mas Sufaat ya. Kenapa nduk nganggo nduk nganggo tisu ah? Aja mbok ukling. Iki yo nganggo sendok. Iya, nganggo tisu ae, Nduk. Cara ndi leh? Tisune ning ndi mang? Nek pe mam ora digawa cah tisune. Engko njupuk engko. Sik tak jukokno serbet dadi nek serbet kan ning sebelah kene ketok cedak leh. Sik tak golekane. Serbet resik ta. Ya, kalau serbet resik. Carane ngene lho, aja mbok sendok ngene-ngene aja. Iki bersih kok e. Nah, kok kono. Ibu njaluk waktu 6 menit ya. Ndang gawekno kopi sik, Pak Sila. Iya, wong yo lagi mlebu abene mak gredek. Kan ya tok kok ora langsung diunjuk saiki to, Nduk. Ya Allah, matur suwun ya Mbak Jes, Mak Ngatini dan semuanya sing ngajak Rima. Ya, sebuah anugerah bahagia yang terindah. Sing aku dikai kesempatan pari kesempatan terindah Rima isa dolan mrene. Ya Nduk ya. Guntan aku sesuk dolan rono. Iya. Engko minta tolong Repa Nduk golekno baju-baju sing enek celanane ngono kuwi. Ning ndi nek tuku? Ning aplikasi senengan meh tok tung lho tok tung. Tinggu sapa? Rima le. Tak kira tinggu aku kelambiku sakeh kok. Nah. Bajune Intan sing gak sedeng dikasihno sing membutuhkan sing layak. Ayo sithik-sithik. Iya ki sithik. Sing masih layak dipakai. Ya Nduk ya. Mbah Rup ndek iki yang ngono nek Mbak Intan apa Mbak Yun daster-dastere sing masih bagus nggih. Mungkin dipadoske ya. Pak Silo datang. Bu, ana Harisio, Bu. Wah nek rahasia. Ora tak ketokno, ora tak ketokno rahasianem. Wong rahasianem kok sebelah kono kok e. Gak tak ketokno. Iya kuwi tak tutupi ngene lho, Nduk, rahasia. Rahasia wis tak tutupi. Gak oleh diketokno pemirsa rahasia. Ki Pak Silong kok naik situ lho pemirsa. Wah, Masya Allah, tabarakallah, sangat indah. Pak Silong nganggo semen. Sangat indah nggih langite. Selan derek maja, Pak. Oh, Nduk, Mang dianu es, Nduk. Heeh. Lah wong mama ijek ning gone bucarik ya, Nduk ya. Mama ijek masak lagi banyak, Nduk. Gawe tingkepan sam. Ya mau pas aku rono enek panggang apa sirah panggang. Sirah panggang manyong. Nek binatang kuwi kepala, nek sirah itu untuk orang. Kepala manyong. Es Pak jenengan kalih Sela aku ngono. Yes, Bapak kancani ya, Nduk ya. Panase, maksudnya panase koyok ngene daripada awakmu dolan rono dolan rene panasen wis tengok-tengok ning kene ae ya, mbek
dolanan wipi ning kono. Wes mam nduk lah. Udah pakean. Dimasakno mama apa mang ning omah? Mama aku masak. Masak ning ngene anu mak ngene bucare. Emang kebakaran. Oh, tumbas bakaran ngene Mbak Lina. Oke. Biar pun pemirsa matur suwun untuk Mbak Jess dan juga grup tumbas bakaran. Mama ijek ning gone bucare, Dok. Matur sembah nuwun nggih digaweke konten, paringi kesempatan ketemu karo Rima ning kene. Pun nggih pemirsa, seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya nggih pemirsa. Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enak. Cus bilang apa enak? Alhamdulillah. Wis war kau. Bubuk yang kau. Yo engko, kuwi engko ben melarat sik, lage ibu tanggekno kopi.